Yalah, si Siti kok ya wis tuku mobil to. Jane kerjane apa lho? Kok wis gampang men tuku mobil iki. Wong aku iki lek ku kerja ya isuk nganti bengi. Sikil dadi ndas, ndas dadi sikil. Ya urung kuat tuku mobil. Aku kok curiga. Sanuke kok pesugihan. Muni lho lek golek pesugihan nang ndi? Kok ya ora gelem ngabari aku. Aku kan ya pengen melu. Tapi pesugihan apa ya kira-kira sing aman nih? Sing ndak tek resiko ngono lho. Lek tuyul, aku engko ngemiki no. Terus lek golekne tumbal lho. Tumbale sapa sing gelem? Apa babi ngepet ya? Tapi sapa sing dadi babine? Masa ya aku sing dadi babi? Tapi sing nunggule nek sapa terusane aku dadi babine? Alah aku tak tekok Yu Siti. Ngene iki kok ora enek sing ngekei info ya. Info pesugihan tanpa tumbal sing ora resiko ngono lho. Pecel lawuh tempe duit ra nyekel bojo ra duwe. Asik, yo info golek bojo karo pesugihan. Lah karo aku apa piye? Allahu Akbar. Urip ku ya jelas mulyane. Lah sampean sinten? Kok ya dadak takok sapa? Ya genah lek pacakane ngene iki ya begal no. Ya wegah aku arep begal. Ora malah penak malah sengsara uripku. Apa? Ogah. Ya wis lek no, serahno barang-barang kabeh. Aja lho Mas, aku lho ora duwe apa-apa. Lah kuwi sing mbok gembol ki apa? Apa udah barang kuwi? Aja. Aja iki ra enak iki pahit iki. Mbok kira aku cah cilik apa piye? Kuwi iki mbok dudohi barang pahit. Wong kene wis tau ngrasakne. Enak jan ra umum. Diomongi barang pahit kok ora percaya. Kowe engko mendem lho. Lah wong kene iki kulinane mendem. Ora lek mendem. Kene. Jangan. Bang bayi urung ki. Urung tadi Mas. Tak kira lek wis. Lek umume iki ya wong dipalaki malah wedi. Lek kowe kok iso malah mapakne awak. Jan ora umum. Alah kesuwen. Jangan. Iki piye to jane iki? Wong kene iki ora ndemek dheke. Iso koyo ngene iki lho. Begal-begal ngene aku ki yo ngerti. Lek urung muhrim ki ora oleh cekel-cekelan. Oh iya. Urang muhrim ya. Diomongi kok masalahe tiada hadis yang meriwayatkan. Ya wis ngono ae. Aduh. Bos, sikilku kok pitek iki lho. Ora lho, Bos. Kowe iki jalan sikil kok yo ning kono. Lah skenario ning ngono, so ora ono skenario iki lho kowe iki. Wo, ngono ta, Bos. Diulangi apa piye? Wes ora usah, sewen. Oke Bolo, iki aku sedang buru begal Bolo. Tap layar Bolo. Jangan lupa giftnya. Tap layar Bolo. Wes ngene penak-penakan barang iki serahno aku bintang beres iki. Wo, ora iso no, Bos. Iki goleke angel kok sak penakmu dhewe arep njaluk. Saiki njaluk piye wes karo njaluk piye? Oh, nantang. Apa ya mampu to, Bos? Makhluk macam apa ini? Jajalnya. Ampun. Urung iki?
Wis ngene, iki gawanen, wis aku cekek urusan doa iki. Ngono. Ampun. Piye lho. Urung dimulai kok sampun ampun. Wis 3 dino panggah loro iki piye to jane iki. Duh. Jane Mbah Ri iso tenan apa ora nambane untu iki. Duh. Jangan lupa 3 hari lagi kontrol ya. Oh iya ya. Keke Mbah Ri ngomong lek 3 dino kon periksa rono neh. Ya jelak rono ya. Rono rek no. Aduh. Muga-muga wonge nang omah iki. Aduh. Pak, apa neh iki? Ini full selfish, gigi sakit. Saiki apa neh iki? Jane wong kae iki iso tenan apa ora? Bari. Yo, Bari. Yo, Bari. Jadi sopo celuk-celuk. Matane ra krungu wong istirahat ning kene. Bari. Apa to nyok geger ah? Kae wong e. Nek wong istirahat ning kene celuk-celuk matane budhek kowe. Ini ngopo? Iki lho, arep dandakne cangkemku iki lho. Jeremu wis 3 dino kok kon kontrol rene, ya panggah loro iki. Piye iki, Jar? Asline sing amoh itu untumu, ning cangkemmu ya amoh. Wong liyane lho, padha mari ora balik rene. Lah kowe tok sing balik rene mian. Mari apa mati? Ya mbah urusane kono, wong ora balik rene kok. Nggo ngene. Wes saiki kowe ngrene keluhanmu apa? Wah, lek arep ngomongne keluhane akeh Bari. Wis dhuwit ra duwe, pacaran duwe, ngene arep ngerokok ra duwe kok. Esuk rung rokok kecut cangkeme ngene. Lah kuwi jenenge itu keluhan nyok. Kuwi jenenge keadaan. Kowe ngrene iki lho, keluhanmu apa? Kok tak tabuke pisan mengko. Yo rene iki jenenge arep kontrol Bari. Hah? Kontrol. Oh alah, kontrol to. Tak kira anu kae. Pas lek kae karo profesiku sing bungkus-bungkus kuwi kan pas. Iso nangani aku. Kontrol emang lho. Jane profesimu ki piye to, Mbah Ri? Winginane iso nambani untu, saiki iso nambahi kon kuwi. Jane kowe iki piye? Aku ki yo mbol karo awakku dhewe iki. Sembarang-barang iso. Ning lek bojo ora iso aku ki. Aku wis ora ngurusi urusanmu, Mbah Ri. Wis pokoke ampre piye marine cangkemku iki wis ndang ae iki, wis ndak kuat aku. Lek asline cangkemmu ki apik, ning raimu sing elek. Ini jajak delok iki nek. Apane iki? Astaga, oh yang ngene merempul apa? Iya, Mbah Ri. Ndak apa-apa iki, semarisan. Piye lah kok nyonyor kabeh raine. Iki wis nges, ra apa-apa iki, mek perlu sedikit sentuhan mian. Sik tak cuma alate junetnya dia. Yo, Mbah Ri. Kondisi sekarang masih mengejar Bolo. Doakan ketemu ya Bolo ya. Iki lho wes, Wes temu. ora usah dikejar-kejar. Lah iki apa barangku, Pak? Iya. Iya, Pak. Oh, sudah ketemu Bolo. Terima kasih dukungannya. Terima kasih Bolo. Bantu tap-tap layar Bolo. Matur suwun Pak Lurah ya. Siap. Apa jelali lo janjine? Pijeti arepan.
Lang buru jadi kancing. Lah nyapa lo liwat mburi? Wong lawang ngarep lo terbuka dengan lebar selebar-lebarnya Pak Lurah. Lah ya lewat ngarep ya ora penak aja ya kurang menantang lho. Ah, Anu lo Pak Lurah, aja elek liwat jendela kok luwih asik toh. oh, oke. Kok tak anteni ya Pak Lurah, neng ngarep jendela. Jangan lupa. Siap. Ya wes kayak dibuka cangkeme. Ojo Bari, ojo. Ampun. Ampun piye to iki? Piye to jane iki? Jarane pengen mari. Tapi dandane titik engkas lho. Ra gelem ya wes. Ngono kon. Kontrol. Wong diinane sik loro arep petilin neh. Ya bongkol. Mulai adus ya toh. Macak sing bateng wangi ngono. Kuping peceti karo leha. Plus pisan. Hah. Jan, kalau segitu nggak kemana. Mas Menggo, Pak Lurah, nyapa ki kok nyonyor kabeh cangkeme iki? yang sakit gigi iki. Lho sakit gigi ya, Mak. Koyok ngene mongor-mongor ngene iki. Wis sembuh wis ngene iki dadine kok ngene iki. Kosane maling jotosi wong. Ora kok maling kena anak baik kok. Sing tahun kemarin gawe ngono kok. Dhisik ya ben dhisik, saiki ya saiki. Hebat ya. Yakin kuwi lara untu. Heeh, lara untu iki. Misekno. Wes. Aku. Bocah kena mental maling iki ngono kae lho. Angel tambani. Ya rama itu ya tuh. Baba nih ben tukang maling tuh kakek. Ki apa ki? Terapi lemah sahabat. Kok bengi garapan karo lehai. Udah ndak nesek yo. Ben mantap. Cocok iki. Kok bengi siap tempur berdandani. Bahri. Pasien niki. Hei Mbah Lurah. Ini ngopo? Iki mau kok maca plakat ke sampe sendandani ngono andok. Sahwat to? Iya, Iso. tapi ki anu nek sahabat banter kali. Mek Piye? Wah, sile bocor kuwi. Ngampet. Ndak tek lancar to? iya iso dandani. Iso. Serahkan. Kurang gede intine. Oh, diureki ngono kok gak gede. Sik. Anu piye iki? Nggo kono ya. Ya. Tak jumne alat sik. Anu, ngapunten Mbak Lurah. Saman Pripun, ganti sarung sik. Oleh sarung. Buka iki penak. Lek buka ngene kan penak. Oh, nggih. Ngapunten niki nggih. Nggih. Kon gantos. Yen anu teng jero kono, ndak Alah nek kene ada. mending ngene ae. Oh iya, sik tak jumne alat leno ya. Nggih, Bari. Pripun? Mun siap to? Siap.
Saya tak delok sik ya Pak Lurah. Oke. Nyun sewu niki sadurunge ya. Iya. Tak buka ngono lah ya. Oke, Bang. Oh, sik jajal. Bah. Gede ya tibae. Ya gede nih Mbah Ri, tapi ki rada gede nih titik nih ya. Sik. Alate cuma niki. Nggih. Loh, ojo dicukur Mbah Ri. Serencana tak semoting ya dicukur. Wah, di semoting tok. Oh, tapi lek radi ngenekne ganggu Mbak Lurah. Iki penake sing pas dicukur drongking, gondrong pingking. Dadi sing pucukane kan pagah ses mulus lho Mbak Lurah. Gendak nyrimpet iki lho, ya. Oh, ngoten Mbah Ri ya. Nggih, pun nek ngoten. Ya wis ana mapan nih Mbak Lurah ya. Nggih, Nyun sewu niki ya. nggih, nggih. Tak buka opo. Nggih. Hati-hati lho Mbah Ri. Halo lho Mbah Ri. Kok loro men Mbah Ri? Sampun Pak Lurah, rada kedawe titik iki. Pun lek ngeten kan mulet Pak Lurah. Sik, Terus pripun iki, Mbah Ri? arek ngeksekusi. Oke. Sing ndi halate? Oleh iki udur. Iki ra mungkin. Oleh iki malah bugel ngepok. Woi, iki lho alate. Wah. Ayo iki Mbak Lurah. Iki opo ki kok ngene iki alate iki? Ayo aja cekel nyetrum kok. Wah, Iki tenan pura iki? tenan drill iki jenenge. Kaya nggih anu opo jeneng ngurek mesin kae iki? Iya, iki kan gede golongane Mbak Lurah. Wah, Siap ya. iki arti porting berarti jenenge. Penting gen gede gen. Anu lho metune iki anter. Wis to mantu aku. Kakek cangkem Mbak Lurah. Aduh, Mbah Ri. Aduh. Aduh, Pengen gede ora jane. ya pengen gede ning kok lara men to Mbah Ri. Eh. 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 Aduh. Wis mari Mbak Lurah. Iki Oh. anu Mbak Lurah ya. Aduh. Telung dino aja digunani sik. Tolong dino gak oleh digunakne sik iki. Aja ndak oleh. Bala rencana aku kepengen arep pijet teh. Wah, jimpet sik Mbak Lurah demi keamanan iki Mbak Lurah. Wah, jedot aku ngerti ngono ya ora tak dadakne saiki. Jane to Mbak Lurah. Wah, aku kadung semayan kok bengi arep dipijet teh. Sik tahan sik diomongi ngono kan kenek ngono Mbak. Wah. Wes Mbak Lurah, semoga awet dan cepat sembuh supaya nantinya bisa sos menonjok Mbak Lurah. Ton aku ngene. Wis sampun nek ngoten. Kegarapan malah amuk kabeh.